Nyun sewu, menika kula Pak Parman saking Munjali. Kula badhe ngecerahkan wayang menika, menika wayang kremanipun Pak Seno Nugroho. Kawit rumiyin badhe dipun tukari nama mawon kula mboten angsal. Sak menika Mas Gading sampun saged mewayang. Wayang menika kula serahaken dumateng panjenengan Mas Gading. Mugi-mugi sak mangke saged ngungkuli bapakipun kalian Pak Seno. Mekaten Mas Gading ingkang dados atur kula mugi-mugi menika kangge daran panjenengan saged mayang kanthi sae sekalian. Nggih, matur nuwun. Geleng nono
Iknya mau nawe, iknya mai. Aw. Wah, salah, salah, salah. Aw. Wah, itu, waduh. Woi, wah. Nyuk nyes. Tak nyinyik, nyok, nyok. Manang, manang. Tuh, aduh. Mana tembok manang ini. Iya, ngecek ngoy. Ngoy nyonya. Ha. Ha. Oi. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ano, manu benyut manang ini. Mek nyok muda, nyok muda. Muda. Bila bisa gitu. Eh, putar deh. Bila bisa gitu. Wush, wush, waduh. Kau lagi coy kan? Lalu lagi coba dukan jalan bisa kan? Yo, dasi kualik saya tak wali ini ini oh ya ini ya bisa ngadek disa ini 12 tiang tuh teh.
Rano suarane ambune ih. Mubeng. Tidak ada sasaran. Demiti sapa ya? Ayo ayo ayo. Bali, Bali, Bali. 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 Gelem apa piye? Bus. Ada dispenser. Masuk ini. Jasmu. Carane piye carane? Ya. Piye to iki? Nah. Yang kau se.
sik ganti dalang. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Iki ana satriya dedeke ora sepira mlintir brengos. Mandeng aku tanpa kedep sapa. Yen takon karo aku ora ana kembar kejaba liya namung Setyaki. Wah, Setyaki ya dasar nyata. Kowe sapa? Tumenggung. Walik to kowe. Ora kowe. Sapa? Tumenggung pamegat jonggo. Soko negara Puri Dandaka. Karepmu arep apa? Ndi Sembadra. Klakon tak boyong nang negaraku bakal didhaup marang Ratu Gustiku. Kuwi iso mboyong kakang Mbok Sembadra klakon iso nugel Gunung Setyaki. Wah ha ha. Klakon tak tebak diadiamu ra rontok igamu jotakon dosa Setyaki. Maju tak bidi amblek diadamu. Oh ha. Oh. Woi, siwa. Mati ya.
Jo, hati-hati jaga. Ayo, oh, canggih sirah, kita ganteng, oh. Mabur sapa iki? Gatut Kaca. Oh, Gatut Kaca. Yo, kowe sapa? Tumenggung Jaya Dirgantara, Jaya Nguntir tekan matane loro. Matamu kuwi. Pul. Ayo maduno munggah. Wah, yo. Tak jiandhak sikilmu. Wah. Tak nggo cekek-cekekan drijimu. Tak gue bal-balan diasmu gue, diasmu atas. Put! Oh! Put! Wah!
mak nyu. Nyak mah. Setiagi. Ush. Nyak mah. Nyak nyangi. Nyak nyangi. Yo. Ush. Ah. Oke. Mak nyu. Piye. Mak nyu. Nggak nyi. Nggak nyi. Nggak nyi. Ini mut nyi. Nggak nyari. Nggak nyari. Nyok. Mainnya iya. Ush, mainnya iya. Ini ya. Ini. Yang kamu ini gak malah nih? Kok ngek no nih iya? Nget-nget ni. Nget-nget nangu. Ngaman. Oh, nyaa. Melak nok nang ngui. Dah loro. Ush. Ngualik no. Ngelak nih. Nak mu nyal. Lek ngu nyolong neng musuh lah. Lek nih. Nak ngop. Nek ngop nan mu kecap. Nek ngop kecap. Ah ngomongnya mau nyok iki. Nek ngop nyayan ui. Apa ya iki? Ten rusak e kupinge. Unis. Udhsua. Ampun nani. Yo kayak muni yo kayak muni yo. Ye mangga. Thank you.
lansia, engkong isi wang-wang. Wong ngendi? Hah? Wong ngendi? Dibiaya tau ini? Kok skop ya bener. Cetoke ding. Saya mau surah banci nih. So bawa nih mata nih. Kok mata nih? Ngeseran.
pedang anu perang. Loh, wedo adoh banget yo. Hidup mak mak madang. Gini-gini mundur. Sopo. Kau tekon keru aku, ay? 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 Sopo, ay? Orang minggir, kau ngerapku? Masalah ya, bo. Shhh, intinya orang minggir, kau ngerapku, ay? Jatos kesiwa. Au. Mati kowe. Dodoke. Udus. Thank you.
Aduh. Kesel. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli. Iki sopo? Aiyah. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Wijo. Ngopo iki mat mangan iki? Golek iya apa, ay? Kok kerungu ya, ay? Kiai Pleret metuk Kanjeng Ratu Panjang Mas. Lah Panjang Mas piye? Pun kula mundur mawon. Dodo piye, Mbah? Ana apa, Mbah? Napa? Widodo. Ana apa, Mbah? Ana apa? Apa aku kon maju? Maju ya, Mbah Jo. Wah, sampean iku kupinge bosok jan tobat tenan. Lah kok ora nggusu iki piye iki? Wah. Apa kulo kurang seksi, Mbah? Udah ngono mapo. Wuh. Kurang ajar, Simbah kurang ajar. Mundur mawon, Mbah. Iya. Hei! Amuk-amuk Surambrata, Jayambrata. Imbang sen padha-padha. Wong-wong Pandhawa yo, maju tanding ana kridane Widodo yo. Itu ora sah seru-seru diemat tenagane. Thank you.
Sopo mas? Setiaki. Alah ya ampun, gede banget lho iki suarane. Seneng aku. Alah ya ampun, edan banget lho. Gede banget iki jan. Menambah gairah mbak. Kowe iki lanang apa wedok? Yo lanang yo kena yo wedok yo kena mbak. Aku kan cowok feminim. Premium piye maksudmu? Aduh, iki radong medok banget iki. Kowe pokoke perang karo aku ya Mas ya. Gelem to Mas? Perang ki piye? Waduh. Angel-angel jan. Kowe engko anteng bae engko tak perangi ya Mas ya. Ya Mas ya. Iki ki maksude piye? Wis ra apa-apa, wis rasah nganggo negosiasi. Pokoke aku karo kowe perang ngono wae, Mas. Padha senenge ya, Mas, ya. Gratis wis. Engko tak papan ke mantul ya, Mas, ya. Lah. Kok saya ngilani? Bela. Lah kok lunga? Padahal wis tak gratis lho, Mas. Ya ampun, po kurang elek banget tuh aku ki. Aduh, iso amamu suram roto, jayum roto. Wuh, Ger. Wonten dawu. Mang mundur, Ger. Mundur. Wonten nopo. Mung suwitik doyo. Nopo inggi. Mundur maun, Ger. Pulung wonten pitatus. Ngen pun monggo. Monggo. Kewirangan, nih. Alah, ya ampun, aduh. Bola. Kok kaya ora pangling wujute to aku. Alah. Mas Gadot to iki mau. Alah, ya ampun, aku kok ya ora tanggap ngono. Tak candak, tak unyel-unyel ngono wah. Wah, lengganan. Yo amu-amu Suramrata Jayamrata. Brotal. Lho. Kayak karo kocok mebur banter banget ngono apa? Aduh. Iki ape banget iki. Aduh aduh. Marai ingin aku. Wah. Ana sisike barang iki wah ana rompine. Iki kaya ora pangling. Alah. Pak Kezban to iki. Apa turunannya orang-orang bos ya? Kok le? Aduh. Le mendelep kaya aduh. Wis golek sing liya wae sing kayane maduk cocok ngono lho. Wus. Iki ora tak petukke bapak wae. Kelakon kewirangan iki. Pak, wah opo? Ora mungsuh ampuh banget, Pak. Sopo? Mbuh. Wah, ampuh tenan. Paman Setiaki mundur Kakang Garut Koco Bali. Kakang Ngontrojo mingslep. Wah. Tak tandane le. Tak jangkae. Wis rasa muni gamelane ya. Wis. Ndelang tak andan, Ndro. Wer ambiar. Ahoy. Endi ya mungsuhku wah, jan kok ora kepayon banget wis esuk-esukan lho. Aduh ya ampun gede banget aduh. Aduh gede banget iki. Wah,
Iki sopo? Aku Mas. Iya. Widodo. Widodo apa sopo? Ya Widodo dong Mas. Menrodo gal siji ngono lho. Kowe sopo Mas? Wah, sopo? Wila. Karo jenenge dhewe kok lali. Jenenge akeh. Iki kusik-kusik. Iki kaya sopo to ya? Alah. Gading Pak Wukir. Mas, suwe banget lho Mas aku ora ketemu kowe. Gek kapan kowe medangkrong ana nang mantar kae to? Alah, sampun wis selfie sik. Selfie, HP-ne. Ayo. Ngono lho. Selfie karo Mas Gading kemangka kepayon ya Mas ya? Iya. Jempolnya Mas. Ngono doang Mas. Wah. Makasih. Aduh untukku gaduk. Jembabasan piye lho iki golek pepayone Mas. Ora idep. Pontos sing wong edian. Ajar katemu. Lah dalah sapa? Woi. Aduh. Piye Pak? Wong edian. Wah, orang kudoro doke banci. Syukur aku kewirangan. Kira tak petoke Pak Dewa. Kelakon. Ono seno, wala piye Pak Dewa? Mungsuhe piye? Wah, ampuh banget, Pak De. Iki lek ora Pak De sing maju, wah. Ora mundur. Apa iya? Iya, yakin iki. Wis Pak De ning kene wae golek mungsuhe rene dhewe. Alah, kowe piye? Wes aku tak mundur wae, aku ora melu-melu wis ora kuat tandange aku wis. Ndelang tak ndandro. Dut entak gendang dut. Aduh. Boy, kadal. Iki sapa ayo? Apa iki mungsuhe? Antasena. Wayange didelikke barang iki. Ayo kuwi bener. Wis, serang terus. Oke. Ya, ngono kuwi. Edian, yakin edian tenan. Iki brengosen kok bengesan iki piye? Waduh, iki ora dong banget iki. Medhok banget iki. Sopo Mas? Baladewa. Mosok Mas? Baladewa. Mosok Mas? Ngertimu apa? Rada dawa. Buasok kuping. Buasok tenan. Atas pompok Mas. Mbok ora edep. Ayo, ora gelem mundur awak, timblis. Lha dalah. Iki balade kok nimblis ki piye wah? Ora pakem iki. Ora payu ya Mas? Ora payu cengelmu. Duh, iki piye Antasena. Wis ya kono, wis. Duh. Wis mumedasku iki. Piye, Mas? Ayo. Podo blak tukak cangkemmu kowe. Aduh.
kamu bari karo golok diwong cangkem kowe. Ayo, amuk-amuk Suramrata, Jayamrata, ibang jen padha-padha. Aduh, Mbah. Aduh. Hancur, Mbah, hatiku, Mbah. Idep pasanganku lho dedel, Mbah. Wis kono mundur. Mundur. Iya, Mbah, iya mundur.